Wilaya wangsit pinto kombangi sepatu sarining tawang Om Susangen nganti gone yang kaliheng angkong paksi mibar Om Bye.
amara pamoring sukma sinaksmaya ngasai ngasepi sinimpen telenging ngapu pambuk gandeng marana tarlen awi kena mastu purama sidhem awi kena mastu purama sidhem silat mringwang jagat karana sirang tondo kawisisaning bisana sono sinawung langning blok wis temaksana senandung lampah budha jinandra putra katulata tulat mrih abding parabdya ini suda kalenggang dina madama pinardi tameng lalata mangjata tekap usana ning gupita pawrengging pralambang matumba-tumba marma panggung panggung sang merwaning kata saged garut dumadining Bayang Murwa purakaning kandha pinarik nuting basa dumeng guna ngemu surasa yen narasaya karaos mula jarawang rasa wandi uruhing diri rasa mong sang rumang sandi pindhane kadya jalming pengangil kaca jarwe wis ngaku caing saluta bejo wis kagelaring madaning makluran ya kujatra mirsani makluran inggih Purwa Surya Candra karo Hyang Kartika wis kinur putrating kawasa sahari ratri Angitri Bawana prateking Tusina Giling Wandi temadate wetanganing dina sasi warsi Indhu kang sarbabat Batung lantang kartu pangkartu sinram bundu jabat pating krom jatatu padeng kutu-kutu langatu keburun mono yang burun jatatu pranantan bawi jalan padang terawangan sinari sagyang renang sumur palani jagat mungging jagat wetan duk mungup-mungup mungging kalingan mungkin abang perngangah lamun kaik sayan gilat-gilat bumi saya tangi sumur sandi bangar kokapta sebelah kanan kurang abang ismu jatara kabur pawan sinari sagyang basondo tarang katon nicu rojo-rojo yambangku gunung kang biru moyo-moyo ucing gunung kini melan gedanu kasih uling meraban jono penggat menggut nganti kaya gunung mangkuk pemego tanpa tawis tangguh sulai ngawula tasih di luar songu ya buka ngarep tegal sabayi ursi roli tanono pedoti senam di sendunat sesindenan mikul karu lukune anggir ngerojo kayane sanor berembagan sumur wangi wis katon sang jawang ngarep koso tangguh sehinggil wis katon melos sinar jagat turun ingkang papan lor kidul wetan kulon sinar jagat kang sang rebuyoto rebuti cerbun kukuwung manjitatan wonten ingkang amadani tejo lan kekuwunging pertapan Soko Lima ya pertapan ing Soko Ponco dukunane dumadi saking papan gunung Wonogung Limang Liwung gawat kliwat pinggit kewati satu mati jalma moro mesti kepelayu lenggih wono ing Soko Ponco ya alas ing Soko Lima ingkang dukunane kebawat keperintah negaring Pancala Radya tumuli kabangun dening sang pinandhita ya sang Brahmana Gum mungking sampun lenggah ing madaning pecabaan menggih pandhita ing Soko Ponco sang Tapa Begawan Durna ya sang Resi Kumbayana ya Ndayewang Durna ya sang Baratmaja Putra ya sang Wipra wis kepareng gawe madaning pecabaan Soko Ponco kayap sanjaning para cantrik manguyu jejonggo banyak dalang arta walika pindhane kedaton prandening panggih sang Tapa Begawan Durna arsa ngawontenaken pawiyatan ya pawiyatan agung pertapaning Soko Ponco pramila tegambar blabar pindhane samudra datanpa ana tebi sangya para cantrik siswa
murid Samya Siba Sumewa wonten ngersanipun Sang Bapa Begawan Durna prandene mangke kepasang yudha katuju nampi rawina nalindra Kresna Sang Prabu Duryudana dadi grawalan pandhita sakalipun Sang Bapa Begawan Durna wau. Tinon neng pasewakan busana sutra kang maneka warna
Seta Puspita Jono Miang manca Sarwa Rukma Rangking mandek nara Wata Kopro prabanyo kang sumirat Kenyaring teco Waliwaran Lena Laci sireng datitku Wimpu kekonto mrek Ningin Kajubengna Paruto anduk Separan mangambar kongas Ngabagi jroning masawakan Siang Mantara Ratri Mung cita pukulun Tanono liyan kaeksi katur kang cundha maneh lole kentas waru gembal manyar-manyar do ning jungkul wana alas dadi wana dalah kaya ketiban daru Pertapan Sukapanca nuwun mangke angger nuwun sewu teka sak mangke mboten kadya adat saben ingkang sampun kelampah Pertapan Sukalima dipun rawuh dening anak Prabu Duryudana sarawuh paduka anak Prabu Jaka Pitana ingkang Paman Sukalima ngaturaken pambagya raharja mugi kunjuk angger anak Prabu Jaka Pitana ya jagat pangestu karo wayang Bathara jagat diwangsung menawa dilirwi urusan mintaning sejagat wasisaning Bathara nun mangke Paman Durna antuk berkah pamujanipun Paman Penemban Durna ibu Kumbaya ning Sukalima pratanipun kang putra Ngastina Jaka Pitana mangke karaharjan awit saking pamujanipun Bapak Durna panantuk pangestuning dewa sowan kula boten tebih saking karaharjan tebih saking rupita sowan kula mangke widodaya wana Basuki pambagya raja sampun kula tampi namung mudya pangasta mugi kunjuk wonten ngarsa waduka Paman Durna ing Sukalima Paman Kumbayana nggih mudya pangasta sampun ingkang bapa tampi nggih damel bombong casmana ingsun
damel bombong manahipun ingkang pamaning Sukalima mboten langkung sakmangke mugi kaprayogakaken lenggah paduka anak Prabu Duryudana ing Ngastina anggenya rawuh wonten pertapan Sukalima. Sampun boten kirang prayogi. Sowan kula kados diri sampun langkung sikeca nggih kula lenggah wonten peceraban Sukalima. Paman Durna. Adipati aja sengkuni rakya padha slamet. Rawuhmu ta Adipati? Antuk pandungane Kakang Durna lan pangestuning Jawata Kakang ya. Nggonku suwana nang pertapanmu kanthi kahanan ingkang neng semaki lan kahanan ingkang gawe bungah jernyatane sangjaning para cantrik mangaya jejangga padha seba. Apa iki dinaning pawiyatan Kakang? Oh iya. Pancen tak jarak. Wektu sakmengko aku nganake pawiyatan. No, ndelalahe lah kok teko kepasang yuja katuju nginu. Sakmengko sampean rawuh bareng rawuhmu kelawan anak Prabu Duryudana. Nggonmu rawuh ning pertapan Sukalima. Iya. Ora liwat aku ngaturke sembahku katura. Ya, tak tampa Adipati, tak tampa. Wong nom ngaturke bekti ning wong tuwa. Ora liwat pangestuku wae tampanono ndayanono mring uripmu. Kakang Durna inggih. Ora liwat prayogan Adipati. Kaya wis ora kurang kepenak Kakang Durna. Oh, nuwun mangke nggih. Mboten kateges kula kama wantun lan kula lancang nanjaken dhateng rawuh paduka anak Prabu Duryudana. Estunipun kula namung badhe nungsung pawarta lan kula nyadong dawuh. Mengkang sakmangke damel kagiat setaning manahipun ingkang bapa ing Sukalima. Oh, rawuh wonten pertapan Sukapanca. Kanthi kamreng sengkan-sengkan datan pepoyan menawi alit utusan kandhek sak kembaran. Agengipun utusan Dipati Arya Sengkuni kinen prapta wonten ing pertapan Sukalima. Oh, nanging kenging menapa? Nggih. Sakmangke kula nampi rawuhipun anak Prabu Duryudana kamangka kanthi kawontenan kula ingkang sarwa-sarwi nguciwani. Mbok kula tak nyuwun dawuh nyuwun sabda pangandikanipun anak Prabu Duryudana. Sakmangke ingkang bapa badhe mabuka Susilastawa mirengaken jangga, mirengaken karna. Mastuti sabda tama dawuh pangandika paduka anak Prabu Duryudana. Anak Prabu Jakawitana Ing jagat Pangesungkara. Pandura. wonten dawuh. Sewu lepat aturipun Kang Putra Ngastina. Kula tandha wadana jenyatanipun sakmangke sowan kula tanpa katimbalan wonten pertapan Sukalima. Menawi lumrahipun menawi ingkang Putra Ngastina Jakawitana nggadahi wigati sampanipun betaken dumateng lekasipun Paman Durna. Mesti kula tansah animbali dumateng praptanipun Bapak Durna Sukalima kinen rawuh wonten negari Ngastina. Nanging sakmangke krana sampun tan bisa bangkit pinampung manahipun legetaning manah ingkang Putra Jakawitana paripaksa kula ketasohan wonten pertapan Sukalima ingkang wigatos kula namung badhe nyuwun mriksa lan nanjaken kenging munapi sampun wonten ingkang condro samangke Paman Durna boten rawuh wonten negari Ngastina nilar dhateng kewajiban keprajan prawestu Kakang Paman Durna menika sampun badhe mirang kampuk jingga pundan datan Poratu badhe berguguk utawaton sampun boten badhe suwita lan boten kestu ngesuwi minangka pujangga inggih ujung negari Ngastina momong dumateng para putra sata Kurawa. Malah kula kinampi kabar saking Paman Pati Arya Sengkuni bilih anggenipun Paman Durna boten rawuh wonten ing negari Ngastina mriku dipun sababaken awit anggenya runtungan Dika paduka Paman Durna iki pupurban Sukalima tansah caket kelan kadang kula Pandhawa iki panenggak Yura Nyayi Bratasena menapa kaes mriku estu lajeng menawi estu kawontenan mriku dadosan kula tak nyuwun sapangke kersanipun Paman Durna kados pundi Bapa Paman Durna Leng-leng ramyan ingkang driya lirik Wang Candra katawangan lole kondang blekuduk manyar-manyar sumarante hawala kamanaga kula kaprit kantil pututing slikur salah nuwun sewu nggih kagiat setaning manahipun ingkang bapa ing Sukalima teka sakmangke nampi dawuh pandika paduka anak Prabu
Duryudana ingkang paring dawuh bilih Tigang Candra kula mboten sonten negaring Ngastina awit kula renteng-renteng runtungan kaliyan anak kula pun Bratasena. Nuwun sewu. Menawi kinten kula mriku badhe mirang Kamboja Bonanda tanpa ratu, estu nggih estu mboten wonten niatan ingkang kados mekaten. Mboten wonten inggih menika mboten thukul wonten sabeting manipun ingkang paman Sukalima. Jernyatanipun lair lan batos kula menika ngesuhi. Sartanipun lair lan batos kula suwita dhateng pun para Sata Kurawa. Nggih. Jernyatanipun ngemuti adeging pertapan Sukapanca inggih pertapan Sukalima menika menawi mboten saking sabiyantunipun anak Prabu Duryudana. Miwah sangya para kawula tasih negaring Ngastina mboten badhe kelampan. Kula ngedegaken pertapan menika. Kula nuwun sewu nggih. Paripaksa kula sak mangke Walaka lan kula Blaka kula matur menapa wontenipun bilih menapa ingkang sampun paduka ngendikaken lan menapa ingkang sampun paduka dawuhaken menika estu leres. Leres. Kula menika pun wonten 3 sasi niki kula caket kaliyan pun Bratasena. Sampun wonten Tigang Candra menika kula dipun caket kaliyan Bratasena. Ning nuwun sewu nggih, sampun ngantos dadosaken Sling Surup. Liripun menapa? Anggen kula nyaket kaliyan pun Bratasena menika mboten kateges kula badhe nglirwaken kewajiban kula minangka nujung wonten negari Ngastina menika babar pisan mboten. Nanging mugi dados ning ngawuningan. Anak murid kula nggih siswa kula pun Bratasena nggih panenggak Pandhawa menika nggadahi kekarepan, nggadahi kekayuhan. Adreng tan bangkit pinambeng menapa ingkang dados kayanipun anak kula pun Bratasena piyambakipun kepengin nyumurupi werdining lan wejangan lan piyambakipun kepengin ngupadi menapa ingkang dipun wastani nggih menika ngilmu kasampurnan sangkan paraning dumadi sastra Jendra Pangruwating Diyu. Menika kula dipun suwuni kaliyan pun Bratasena gandeng kula menika gurunipun Bratasena. Gandeng Bratasena menika siswa kula. Lajeng kula menika gurunipun Bratasena. Bratasena menika siswa kula. Padha wae ora usah diwolak-walik. Gage. Nggih, Dipate. Kula menika namung dipun suwuni. Kula menika ugi ngemban kewajiban kula minangka Brahmana, minangka pandhita ingkang medharaken ilmu kang saknyata. Nggih. Mugi dados ning kamuningan nggih, babar pisan kula mboten gadahi niat badhe nilar dhateng kewajiban kula menika babar pisan mboten. Nuwun sewu Kakang Tuna. Dipate pripun? Kula dhewe sing nyumurupi perkarane nek sampeyan kuwi sing nimbali Bratasena supaya sowan teng Sukalima. Nggih, jan Bratasena kula timbali supaya sowan ing pertapan Sukalima kuwi gantine napa? Merga Bratasena butuh kalih kula. Ora ana jamak lumrahe lan ora bakal kakon. Ana jenenge wong arep nimba sumur. Masa sumure sing nimba wonge, ora wonge sing nimba sumure. Ibarate wong gudel arep nusu kebo. Rak ya gudele sing nusu kebone. Ora kok kebone sing nyusani gudele. Padha mawon nggih. Ha iya. Sampeyan ki ora ning miturut apa sing pun kula sawang, miturut apa sing wis tak delok lho Kang. Sampeyan kayake ketingale lho niki. Ketoke kaya-kaya arep nglirwake kewajiban. Mboten Dik Pate, mboten. Nek nyatane Kurawa mboten sampean paringi ilmu, malah Bratasena sing ajeng sampean paringi ilmu, monggo ilmune ilmu abot. Ilmu kasampurnan niku ora saben-saben wong iso nggayuh, ora saben-saben wong iso ngerti werdine ilmu kasampurnan. Kurawa niku sing menehi urip karo sampean, lah kok Kurawa malah mboten sampean paringi ilmu. Lah kok teko sampean malah maringi ilmu niku kalih Bratasena niku rak pun nerak pancak nerajang wewaler sampeyan minangka nujeng negari Ngastina. Mboten kok teges ngaten Dik Pate. Kula menika namung nengga dawuh saking anak Prabu Duryudana, anak Prabu Jogapitra sampun dawuh, Bapak Durna. Kurawa kapure dipun paringi ilmu kasampurnan. Kula nggih mengke temandang. Ngaten. Lah kenging napa kok kula ajeng maringi ilmu kasampurnan kalih Bratasena menika merga Bratasena njaluk kalih kula. Nggih. Dadi sing ora kelakon. Menawi sak mangke Bratasena kok kula kanthi inisiatif manah kula piyambak kula arep maringi ilmu kasampurnan karo Bratasena. Mboya, mboten. Ning prasetyane sampeyan kuwi lahir batin ngesuwi Kurawa. Nggih, lahir batin. Lah sak kamangka menika sak menika Kurawa menika urung iso tentrem uripe, urung iso jenjem atine nggone lunggah teng negara Ngastina nek Pandhawa urung sirna. Nggih, sampeyan ya saguh mateni Pandhawa. Saguh. Saniki kula pateni nggih saguh. Pandhawa dipateni nggih saguh. Ning sajari sampeyan arep maringi ilmu karo Bratasena. Dik Pate, pripun? Sampeyan aja ngubeng-ubengi perkara lho. Sampeyan aja ngempukke watu ngatoske banyu. Liripun. Kula niki pun to, mengke sampeyan ningali piyambak.
Nggih. Nuwun sewu anak Prabu. Pawantul kados pundi? Kula terima pantun ing pertapan Sukalima. Kula aturi mungkur langkung rumiyin. Sakmangke kula badhe nimbali dhumateng praptanipun anak kula pun Bratasena mriku. Badhe dipun dawuhi menapa? Mengke badhe kula jlamprangke. Dijlamprangke lire. Ben Bratasena mati. Niku to sing sampeyan karepke. Niku to sing dikarepe anak Prabu Duryudana. Pandhawa mati terus sampeyan saged jenjem nggenipun nglenggahi dampar kecana negaring Astina. Niku. Pancen iku. Lajeng rawi sampun estu prasta dawuh Paduka Bapa Banduna. Kula tenggo lan kula pidhangetaken rembakipun Paduka kaliyan Bratasena saking pingging pertapan. Mrengantos sakmangke Paduka Banduna boten saged njlongprongaken lan boten saged damel sarana penjahipun. Kadang kula para Pandhawa teges tetel kabrahmananipun. Sampun. Kula aturi pitados dhateng inggih menika ingkang Paman Sukalima nggih. Mereka kula pasrahaken dhateng Bu Brahmadurna. Sikra-sikra yen permana kanca. Sikra ngrakit nawang sesangga. Nalin trombak marwa sing sang katriku mulung mangroma ing Wajakur Cakra reka kiri-kiri sikra mateng aji pamlik nenggih sang Papa Begawan Duryudana Durna nalika semantenan nimbali dhumateng praptanipun kang putra nggih panenggak Pandhawa Sang Raden Bratasena dumadakan piyambak paseban sangga para cantrik manguyu jejangga samyalok bila wonten satru gagah piteksa minggat ing pecrabakan tansah rejahi namung satya mukira tawu nenggih Sang Raden Bratasena nalika semanten Galea gagah piteksa candalane piyambak kanca ana daya piyambak njaluk dalan budaya ning negeri urip sajroning nagara alon tata trapsilan ira ngajamaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngendika gawe tresna yen ngendika gawe bronto
Swaru kembal manyor-manyor duk ning jungkul wana alas dadi wana. Oh la talah. Bratasena aja kaget ya ngger kowe tak timbali lumantar aji pameling. Aji bedhuk. Kowe tak timbali supaya munggah ning pecrabakan kene. Bratasena padha kanthi raja saksuwanmu, Bratasena. Wah. Durna bapakku ya. Nimbali Bratasena kanthi aji pameling supaya aku munggah ning pecrabahan Sukalima. Suwanku ora ana langan suwiji apa ya mung aku ngaturke basaku katura Durna bapakku. Wah jan. Pas, suaramu pas. Lirewi. Awakmu gedhe ning suaramu ya gedhe. Yo. Aja kaya sing bedhuk. Awake gedhe dhuwur. Nek omongan ngendi lek? Ora sida berwibawa kaya. Yo. Ya pangestuku tampan ana Bratasena. Tak gegem dadeki jimat. Ana apa nimbali kelawan aku? Aja kaget. Nggonku nimbali kelawan kowe iki, aku mung arep neruske pirembugan. Nggonmu duwe gegayuhan lan penjaluk ana ngersaku, nggonmu kepengin mangerteni wedharing ilmu kasampurnan kawruh sangkan paraning dumadi sastra Jendra Pangrawating Diyu. Yo. Sepisan meneh tak elingke ya Bratasena, nalika semono aku wis tau ngomong karo kowe, wis tau ngendika karo anakku. Ya kowe kuwi. Ngelmu iki dudu ngelmu bain-bain, ngelmu iki dudu ngelmu enteng. Nanging ngelmu iki abot merga kawruh kasampurnan kuwi ing mengkone bakal nuduhke kaya ngapa ta uripe menungsa. Yo. Uripe menungsa kepiye? Aku iso ngandani ning golek ana dhewe. Wah, jare arep nuduhke. Iya. Aku iki mung lantaran sing menehi ilmu kuwi dudu kok Begawan Durna. Ning sing menehi ilmu kuwi sing eneng dhuwur. Sopo? Lho ora kok disawang ngono kuwi ora. Sing menehi ilmu sing maringi ilmu karo kuwi sing eneng dhuwur iki teges Gusti sing Maha Nasa. Ora kok ukiran gayor kuwi ora. Banjur kersane Durna bapakku kuwi. Kowe tak utus gelem apa ora? Utus supaya ngopo? Wah, wis lahir lan batin antep tekate Bratasena. Ora-orane kendhu nggonku dene kekarepan nadyan kudu mati ta wujudi. Aja mati sik. Ya ora ngentuk ilmu kok mati iki kepiye? Upadinen wujuding kayu gong susuwing angin, nggih. Kayu gong susuwing angin. Iya. Mapan yo ngendi? Banjur aku kudu nemoni sapa? Kowe rasa nemoni sapa-sapa. Kowe mlebu wae. Ah. Kowe mlebu ning wewengkon wana ingkang gawat keliwat wingit kepati satu mara satu mati. Jalma mara mesti dadi kuwanda. Oh, dewa wae ora wani mlebu alas kuwi. Alas ngendi? Ngendi ku? Mlebu wewengkon wana Tribasara ing wewengkon alas Tibrasara. Ing kono ana wujuding guwa aran Guwa Simanglek. Golek ana wujuding kayu gong susuing angin. Ah, mesti kowe bakal entuk apa sing mbok gayuh. Yen wis entuk wujuding kayu gong susuing angin banjur kowe sowan ana ngersani bapakmu ing Sukalima ngger. Sigra bala kang tumingal. Pangacampa kang sanyama dali. Lerat adet wilating kota. Hanyanggung manguncang nitimbinjang sang adi. Ladenya ngadali wos Prasta Surawilaga kaya buta sing ngawragil pasti juga kendanya kang mangambak boyo Yo yen to dadi dawuh Durna bapakku wis cetha ora nganti surup surya aku njaluk pamit ora ngasih peteng dina aku ngaturke wujuding kayu gong susuing angin. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Tak jaluk pangestu mbok. Ya tak pangestoi lanang ajurenmu ngger Bratasena. Yo
pelukan sih. Marwa sing sang Katri Gumulung mangroma ing wadya Karada Kura Karada Kura rek kiri Turu kados pundi? Ngendikanipun badhe njlomrongaken dumateng Kakang kula Bratasena. Malah sak mangkin nuduhaken dalan kiripun badhe gayuh ilmu kasampurnan. Kakang Duna sampeyan kepiye? Tak rungokke rembuke kok sampeyan utusan karo Bratasena. Nek pancen arep kasembadan lan kepingin entuk ilmu kasampurnan kok sampeyan utusan karo Bratasena kan golek kayu gengsu suwe ngangin. Aja kok kayu gengsu suwe ngangin ambok kayu sing ora ana ning alam donya Bratasena mesti kelakon niki sampeyan iki janjane kepiye ana jare arep njlomprongke karo Bratasena kok malah diwenehi ilmu dalan ning ngendi papan dununge wis sampeyan aja kanggo sing tanpa guna sampeyan aja waton komentar sampeyan aja waton bisa ngucap dipate liripun kados pundi Mangsawang kula niki janjane ngomong kali Bratasena kula kan goleki kayu gong susuhe ngangin bentuke napa niku kula niku urung tau ngerti liri piye sampean iso ngomong kudune sampean ya iso wis tau ngerti wujude kayu gong susuhe ngangin sik ta kayu gong susuhe ngangin niku kula niku mengawak mengawur jeneng kayu gong susuhe ngangin niku kula ora ngerti mbuh kula entuk kula teng pundi kula niki meng tukul teng pikiran kula teges mboten wonten kok wujude kayu gong susuhe ngangin langkung-langkung mana Tripasara menika wonten ing gawat keliwat wingit kepati satu mara satru mati jalma mara mesti modar nggih niku Bratasena kula jlomprongke teng jero alas niku akeh kewan galak mengke Bratasena ajeng mlebet wengkon wana Tripasara Bratasena pun digagelak riyin kalih kewan-kewan bangsa macan bangsa singa bekantan jerapah ngoten niku. Jerapah kok mangan menungsa, dinosaurus. Mungkin Bratasena kalah kalih kewan-kewan niku. Tur mengke umpama Bratasena menang mungsuh kewan-kewan galak. Mengke Bratasena kula utus supados mlebet wonten Guwa Simangleng. Niku enten guwane niku enten. Niku enten wong kula tau golek nomor mriku. Ento. Ora. Guwa Simangleng niku guwa angkere pol Dik Pate. Enten gendruwone 5. Gedhe banget. Nggih. Niku mengke Bratasena ajeng ngupadi kayu gong susuhe ngangin mbuh niku barang mboten nyata niku. Mengke malah kawon mungsuh. Perkara-perkara niku. Paman juga atus yuti. Mergo sing dipun pati karipun paman terus sagedipun pitados. Nek kula kok rada mangu-mangu nggih. Kakang Duna niku pun bola-bali gawe perkara ning ora tau ana nyatane. Sampeyan iki aja waton gebyah-uyah Dik Pate. Kula niki pendhita kondang manyor-manyor sampeyan iki aja sak nyepelekke. Pawan Suguri Kula wonten dawuh. sak panggetipun mlapat lakunipun Bratasena. Inggih. Menapa sekitaripun badhe estu kajlomrongaken dening Paman Durna. Menapa malah Bratasena pikantuk menapa ingkang denuti. Kersanipun anak Prabu Duryudana kados pundi? Ketapno Kurawa Pawan. Lajeng kula sak mangke ngentosi wonten kedhaton negari Ngastina. Menawi estu Bratasena pikantuk ngelmu kasampurnan teges Bapa Pandurna kedah sumere anggenipun dados ujung negari Ngastina. Inggih staken dawuh budal Paman. Monggo kula dherekaken.
Suara gimbal manyar-manyar lole somorante hawela nuwun sewu Nger nah ngono dikipasi nyawakku dadi banyu kabeh mboten kateges kula menika badhe nglirwakaken kewajiban kula ning kula sejatosipun kula menika namung ngeman dhateng Paduka anak Prabu Duryudana Paduka menika nalendra jujur nalendra ingkang istiqomah nindakan kewajibanipun ning emane kok ketemu menungsa kaya dapure Sengkuni. Kula mesake kalih sampeyan Nger. Ya wis ora apa-apa. Bratasena. Nek pancen Gusti keparengake ilmu kasampurnan dadi duwekmu. Ora nganti surup surya, kowe ngaturke wujuding ayugung susuhe nanging Nger.